Wahai. Welcome back to my YouTube channel. Kun saya Ratu Ratu Kice. Aku tuh jengkel ya. Jengkel. Wah, sing takok nem. Iki aku kudu ceblok. Nem. Silitmu tau dileboni ta? Iki pertanyaan sing bolak-balik ya. Bolak-balik. Ngemut ya, ngemut. Ngemut karo silit ya, diancel silit. Iku ki urung tau ya, tapi lek kepleset nang dalan silit wis tau. Pucuke tok. Pucuke veli tok iki sing bleset iso mak celp ngene iki, langsung aku jingkat, ah, ini jadi ini kaget ya. Apa nek pucuk vel sing gede, oh jan bisa cakit-cakit ya. Ya enggak gitu ya. Terus pokoknya lek ngemut ya, cewek maupun cowok itu pokoknya dijaga kebersihan biar kita tidak kena penyakit kanker tenggorokan ya, Bes, ya. Terus pokoknya itu kelamin itu harus bersih ya, harus ada antiseptik. Di apotek-apotek itu banyak antiseptik, antiseptik banyak untuk nggih perkentuan ya. Alat-alat perkentuan iku ke komplit di apotek-apotek gede ya. Kalau mau cari nggih pelicin bawuk, terus koyo bawuk sing sik seret gitu, ojo koyo tempe Hidayat iku jan psikopat dari Jabar ya, iku juahate jan. Jadi bagi uwong-uwong iku adewe kang kuwentu kang iclik boleh, tapi jangan melanggar hukum kayak memperkaos orang, terus memaksa orang nggak gelem mau kentu dikentu paksa, itu melanggar hukum ya, untuk melanggar hukum ya. Sainem itu lek kalau pengen pengen iclik iki takok, "Mas, aku nyilih velimu ya, engko bengi ngetokne aku, tolong ngetokne ya." Oh, jadi nek gelem podo gelem itu kita nggak akan kena pidana ya, nggak akan kena pidana. Wong adu kelamin ini kok, Dek, ya. Wong adu kelamin ini kok, Dek. Adewe iki tukang iclik boleh, tapi asalkan ngerti aturannya, Rek, ngerti iki itu boleh kentu, iki nggak boleh kentu gitu, merkaos, terus ngerti batasan umur. Lek cah cilik mau kentu gelem ora masalah, sing mau kentu gelem ora masalah, sing duwe kelamin mau kentu gak masalah. Masalah iki lek kowe maksa orang, merkaos uwong, apa bojone uwong mau tumpai. Tapi selagi bojone uwong mau tumpai oleh, ora masalah ya toh. Veli iki enak, bau ya enak. Sainem semalam ya, semalam gak patek iso turu, pengen kentu, jan pengen kentu. Aku wis colve ya, ngetokne tiga kali semalam, malam Jumat tanggal piro ya ki mah, ngetokne ping telu, turu iki jek pengen kentu. Bawuke krenyut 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 krenyut, iku efek suwi gak kelebon manuk iya ngono. Tahun-tahunan rupane manuk lah aku ki wis ora eruh. Ora eruh rupane manuk. Jadi tahun-tahunan itu ora kelebon gatel ya. Jadi ini koyo krenyut. Sewengi colpek dhewe metu ping telu iki rasane eje kurang. Alah mbuh, awak wis lara, boyok iki wis wayahe M lara, bawuk pingine dikentu. Halah halah halah, lengkaplah sudah penderitaan saya semalam. Tenan, ngasi saiki saya ngantuk banget. Gak iso turu jenak penak. Jan ngantuk aku. Kurang ajar kae pokoke. Jan. Ngeselin, jengkelin ngono. Jangan tersisa loh, cah, tersiksa banget. Lah, nang Indonesia iki ora gampang kok nyilih veli. Nggih ngetokne gejuh. Yo takut juga lek cowok nggak kebersihannya kurang, terus kurang resik, takut juga. Takut loh, Bes. Takut. Arep kentu asal-asalan ngono kuwi sainem jujur takut. Karo wong sing ra kenal takut. Ayo, takut. Jangan iki wis ngono ae. Ojo lali kentu pokoknya. Bolo kucluk sainem tuh kucluk aja sampai waras. Mergo waras iku melukai dada, tidak menyehatkan pikiran dan melukai hati, iso stres, iso itu.